Sagung tamu kakung mewah putri ingkang winengku ing suka dalah pasuki. Wondene adicara candhakipun nenggih mijiling penganten putri tumuju ing sasana pinajang. Wondene mijiling penganten putri lir kadi genduk Sulastri mijil saking kaputren. Lamat kapiarsa ungling gending ketawang Sulastri lan pangliing Widuwati dumeling ing hawiyat ingkang hambabar ungling gending amurwakani mijiling penganten putri. Mula gantiya kang winursita ana gandha arum amrik mangambar mijil ing madyaning sasana bale mayang arum. Dasar mijiling kenya kang sulistya ing warna pinatut busanane kang sarwa retna angungung cahyaning kusuma ayu Masita kado luwes datan digawe-gawe kusuma ayu Masita palarapan hanyela cendani sinungging pepaes warna kresna pinalipit prada kencana imbuh ayu menjangan ulung idep tumengeng tawang netra kocak wening wenes pindha Baskara kembar karna sedeng jamur kuping grana kang rungit tuhu latri kang sinungging ing esem kang pait madu pinastika kaya angel lamut to kakandha ya jagat dewa wasisaning Bathara kaya ing jagatan ana loro tindake temanten putri kaburwakan Ki Bekel lan Nyai Bekel dene sing ajenging temanten putri kang winastan patah sakembaran patah wis ngarani kenya dene kembar ya kembar busanane ya kembar dedeg piadege ya kembar solah bawane nadyanto kenya kang maksih alit namung wis sawega hambing kasih karya senajan alon-alon genya lumaksana
Wonten putri wis dumugi unggihan kang tinuju. Kusuma Ayu masih takandhek langkahnya. Maneges mring pangasaning Hyang Sukma. Apa to den pepinta Kusuma Ayu Masita meminta rahayu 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 sagung dumadi lan katur dumateng juru Pandaya swara kasuwun hanyigek ungguling gendhing ingkang nembe kapiyarsa nuwun.